Lah iki HP mama ceritane bolo iki wis nyanggeng sego betul karo sak gorengane nonton di kuban konon YouTube ya mangan sego betul nek kali bagine rosik jawab iki Tommy brand malah kuat banjir ya satu dua satu lah iki sendur watu blo wis mangan sego pecel buka sambele ya ngaleh kok sisah ngarep iki sing rekam iki ya sing tukang video lah apik pemandangane delokan pas karo cuacane karo mangan sego pecel iya lagi sak bare mangan sego pecel iki balik bolo ngaran sisi umbel sik raup nek kali iya segeri iya ya wis cukup sekian vlog mini ini jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sampai jumpa kembali.